Gareng siap ya, Reng? Oke. Gareng nur tunggal tunggu terutap belum tunggu yo laron. Yuk, ada Kang Gareng bersama dengan Hafidz Music di sore hari ini. Ya, Reng. Nah, lagi lagu nih teman-teman. Alah, alah, alah. Ayo, Reng. Oh, yeah. Beda. Coba-coba melempar manggis, manggis aku lempar, mangga ku dapat, ku dapat. Ku coba, acoba melamar gadis, lamar gadis, gadis aku lamar, canda ku dapat. Asik, Reng. Jamane, jamane, jaman edan. Wong tuwa rapi perawan rawane yen pengin nangis wae amarga wedi karo manu esek esek iki piye wong tuwa rapi perawan Prawane, iya na pengin nangis wae, nangis wae. Hamar kowati, karo manue, asik. Manue, cucak rowo, cucak rowo. Tawa buntute. Asing akeh wulune yo wulune yen digoyang aduh penake yen digoyang aduh penake yen digoyang aja jelek sireng aku mangkang aja jeling joget kok iso kancane dengkung kok padha ke apa joget yo joget kok aja dengkung kok kancane kene wong kowe lagu iki ora apal liyane lagu iki apal prawene nah umpamane sing lagu Jawa kae edayoe teko apal ya apal edayoe teko gelarno kloso iya ngono ora apal kok jal egel edayoe teko egelarno kloso eklasane bolong tambalen gemblong oh. jadah edayoe teko tambalen jadah Kodaya teko ditambal jadah iki padake apa? Edayoe teko gelarno kloso klosone bedah tambalan jadah. Iya. Apal? Apal. Edayoe teko gelarno kloso klasane bedah tambalan jadah. Jadahe mambu panganan kowe. Lah kok pangan kowe. Kowe iki jane iso lagu iki apa ora? Lah piye? Wong jatah mambu kok kon mangan aku. Lah kowe ngomongnya jatah mambu. Jatah mambu dipakakno asu. Kok aku pakake asu. Edayoe teko. Pakakno asu. Lah. Ya Allah. Wong dayo teko kok kon makake asu iki lho. Jatah kon makake asu. Jatah sing mampu. Ya Allah. Balane meneh. Iya.
Dayoe teko. Kelarno kloso. Klosone bedah. Tambalen jadah. Jadahe mambu. Pakakno asu. Asune mati. Panganan kowe. Ora dadi. Ora dadi. Wei, wane kowe diatur-diatur kowe berarti. Kiki pas jadah mambu dipakai asu, asune mati guangan kali kok panganan kowe. Kowe ora ngomong. Engko. Wong ora iso kok. Pangan guangan kali. Kaline wong ketiga asat. Asune mati guangan kali. Oh iya. Dayoe teko guangan kali. Ngodaya teko di guang kali iki lho, Reng. Lah kowe kepirang-pirang dino kok merongos terus kowe? Ora kena ngguyu. Tuman kowe. Kowe kok melu ngguyu? Anake wong pira? Lah rombongan kok semuni nyekiki kaya lah wong liya sing nonton nyekiki kena. Lah rombongan kok nyekiki kaya. Tuman kowe. Sapa sabar? Tuman kowe. Aduh. Aja jodeng. Orang paham kowe, Reng. Lagu koyo ki ora apal san mas aku. Mau kan cut sak rawa. Nadane sepiro mek mon? Nadane. Acarane mantenan. Do re mi sol mendo sol. Ya Allah. Reng. Itu anu salah. Do re mi fa sol la si do. Do do si la sol fa mi re do. Fa mi Jakarta fa mi ne. Susah rowo. Yes. Ki mantenan Mbak Suci Fitria karo Mas Uski Wanto. Seneng dadi manten. Dadi manten. Paling seneng dadi penganten anyar. Lunggu jejer ngenteni tamune bubar. Wayah asar wis mlebu kamar. Bareng ngono manten loro pating klekar. Apa ki, Mas? Mbak Suci karo Mas Uski Wanto pating klekar kesel. Kesel. Pating klekar nganti tekan jam 7. Manten wedok kesel terus ngajak turu. Turu. Manten lanang ngadeg. Mateni lampu bareng ngono manten loro ninani nu kowe ki omonge sing blak-blak. Lah yo didongake mudah-mudahan menjadi keluarga yang berbahagia. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mengko putra-putrane dadi bocah sing saleh-salehah. Amin. Iso sekolah tutuk. Amin. Iso dadi pegawai. Amin. Sebab dadi pegawai. Amin. Lah paling penak kuwi dadi pegawe, gaweane ringan, akeh duwite. Duwe anak mung cukup loro bae ben pamriye tutuk sekolahe. Alhamdulillah. Sing penting bocah-bocah do sekolah. Tutuk sekolah iso nyambut gawe men pinter. Nek kaya sampean karo aku ki anake wong mlarat ora duwe, sampean ora sekolah. Ya wong anake wong mlarat semar ki anake wong ora duwe. Lah iya lurah poko mlarat. Mlarat. Gareng iki kancane. Iya. Gareng mono anake wong ora duwe, kancane nuntun Honda, gareng mung nuntun cempe. Kancane lawuh iwak, gareng mung lawuh tempe. Kancane mangan endhog, gareng mangan ndoke dhewe. Ngopo? Jo ngisin-ngisini. Kok ngisin-ngisini ngopo? Ngisin-ngisini. Kowe kok ngisin-ngisini di rumahke wis ngono kesu. Ora sanggup musik. Gareng mono anake wong ora duwe, kancane nuntun Honda, gareng mung nuntun sempe. Kancane lawuh iwak, gareng mung lawuh tempe. Kancane mangan ndok, gareng mangan. Aja melu-melu kowe. Ya piye? Kowe kok ngewangi Bagong? Aku mangan ndoke dhewe.
aku mangan dok ya ayam. Lah iya, sampean duwe ayam. Ayam. Ayame ngendok. Ndok ki ayam mbok dadar sampean nggo lawuh sampean. Ya. Sampean mangan doke sapa? Ndokku. Ayam. Rada kaya kuwi kok. Ya ora to. Ora-orane aku ki karo ibu tuan rumah. Ibu tuan rumah. Tuan ki apa bantuan? Ayo. Ngerti asmane saya belajar? Ngerti. Sopo? Lah mbuh. Napa? Wong arene tuan rumah ibu tuan rumah. Asmane Bu Kudiah, Pak Carmati. Pak Carmati. Karo Ibu Kudiah. Ibu Kudiah kok Kudiah. Kudiah karo Kudiah. Kudiah. Aku ora iso ngomong Kudiah. Ayo ngomong meneh. Ngomong meneh. Lah kuwi sing budhek tak bisi men krungu kok malah nggo warit. Lah krungu ping telu raiku teles kabeh aku. Lah kepak kenapa ya? Idumu tinimbang rau banyu. Wong cek tiga-tiga bar diraupi kok wegah. Iya. Heeh. Ki mantene berdua didongake mudah-mudahan berbahagia. Ndak to? Amin amin Allahumma amin. Jaluk lagu apa? Hah? Morena. Morena. Lah kae sapa ki mau buka ki? Napa? Anakku ki. Kowe duwe anakku ki patutan wong kene wis apa? Ora. Hah? Wong kuwi maune aku patutane nang tengah sawah. Entuk yuyung. Eh dadi manten seneng ning aja seneng dadi manten. Panjene iya.